Mas. Yang tulungi to, Mas. Tulungi apa? Nagih duit nang calanang wingi ki tak percaya jebul malah ngapusi. Awas korban bucin sira. Gah males ah. Kok kowe ora mlas karo aku to? Saurane kan aku wis tau singgah nang atimu. Singgah terus lunga meneh to. Kiki ati, duduk rest area. Sira kelingan. Nyong sikatan, abab nyong ora mambu lah. Ora ngono. Sira ngerti, benang kae nek wis pedhot dibaleke mesti ana bekase. Terus kertas nek wis lungset dibalekno meneh kaya semula tetep wae lusuh. Aku iso jelasno yakin. Arep jelasno apa meneh? Wis lah rasaku kan penjelasan. Sira ke ibarat sinyal HP sing nang jero ruangan ngerti ra? Apa kuwi? Senenge ngilang-ilang. Mau nulungi ya wis malah bahas tekan dindi. Sing bahas dhisik ki sapa? Kok malah nyong sing disalahke? Ancen nyong ora tau kumanang bener kok. Tobat nek wong wedoke kok.